kumpul sajuru-juru atok-tok tancarup deni rameh prenah wong sang swata mapinangka cucuk ing prawadya bolong wadya bala sarta Kurawa. Manharyawerta manharwertiwan cumadong dawuh kabaripun pripun paman pati sampun minggas tinggil Ndarawati kalian penemban Gunawerti nger dursasana kulawan kok ijen kancane nyanti praiwan dina iki sang penemban Gunawerti wis bisa ngremuk marang pangertine Prabu Sri Bathara Kresna malah Prabu Bathara Kresna dina saiki wis manut marang penemban Gunawerti. Monat manut iki apa ya guru babar pisan ora. Lajeng Briun mula saka iku ngger iki ana pepalange pepalange punjenten pepalange sing anoman lanyo-lanyo munggah setinggil binatura tanpa nganggo tata krama ana muring sang begawan Gunawerti anoman dilarak metu njaba. Wah kelakon mati begawan Gunawerti urung karuan. Mula saka iku ngger sira anak-anakku kabeh para Kurawa gedhe cilik gawa gaman ketemu Anoman dipateni. Oh katen bincang menapa bedal sakaremu anggone bedal. Niki mengke jaranan boten ora sah jarane cendelne. Wase jam 2 bubuan sesuk ki mlebu bablasan. Mula saka ki nggir dursasana kae sing Anoman merang kampuh jingga mara tak trajake dhewe man. Lerlenok tanpa kanem
wong yang tentu luso menggosan jah tomo sang noto mudo wuwus lon ngerara apa menika kados Raden Setyaki. Iya. Kakang Anomat, aku nututi playumu, Kakang. Wonten menapa, Raden? Mesakne temen Kakang Anomat disiya-siya Kaka Prabu. Kamangka mung pinangka duta nanging Kakang Anomat malah nampa awanget. Nggih kersane to, Nggih. Nggih. Raden menika sampun kewajiban kula. Kula sampun lenggana menawi kula menika namung satunggalipun abdi. Nanging aku kok ora trimo kaya nampa mayat Kaka Prabu Sri Bathara Krisna. Wah Prabu, anak Prabu pringgondani kados pundi nggih? Menawi wonten cawe-cawene bepara kula ingkang putra sagah nandangi wong. Nggih, matur nuwun. Kakang Anomat, pripun Raden? Ora mung anakku Gatotkaca sabyantu Kakang Anomat klebu Setyaki bakal sabyantu Kakang Anomat. Mangke pripun kadosanipun kalih Sinuwun Darawati? Kuwi ketemu mburi Kakang Anomat. Menemakaten monggo dipun petok akan menikah sampun dampyak-dampyak poro-koro ketinggalipun sampun ngirit pendito kalau mau. Ayo Kakang Anomat dipetok monggo. Kalang nyewana gara pandang mungkar Kadang waran dena becik besok aman demo baris baris kang prayitno wong ya saronta wong Darawati kena tinumpes pangawak Pandhawa ora urung dadi mungsuh kuwatetrah ora pangling brengose nganti sampene kuping Setyaki ana waran sira Bambang Suwatama
Wan Madut ing lanang gono lanyo-lanyo ngambah Durawati kantanpo paliworo. Lho. Derek kisang penemban Gunamurti. Kandeng sinuwun doro ati semanut sang begawan Gunamurti. Kowe sabualamu manuto. Tak boyong negorong seteno. Kenom boyong pepunden kuaton pisau. Nugel gulugu. Piye? Balenono. Kenapa yang kepundian kuatun bisa nugel janggane setiak. Wah! Kaya lanang-lanang oleh dewi. Kaya bubar mbeguru anjar. Moro matno sastro jendamu. Di gamanmu. Singampuh-ampuh tokno. Ora bakal kesisip. Nandingi setiaki. Ojo waton. Ono negoro Ndarwati kal gawe kipah mbuh gawe ni. Yen kowe ora gelem manut aja takon yo cangkep. Bye.
Ayo. Minggiro.
Penemban Gunamurti. Iya. Piye patih senggone para Kurawa? Waduh. Kurawa sami bubar mawut. Gegeran. Nek sabet tamu isih menang karo mburiku iki. Kowe wis tuwa. Alon-alon. Mila Penemban meneh padha kok mboten tumandang gedangon. Ya seminggira. Siapa ya dadane stebok noto pringgendane Prabu Anom Gatotkaca. Wah, sing Gatotkaca iki. Iya. Ayo ndhi Hanoman. Napa yang Hanoman waton iso nglangkai kan. Wah, bocah wingi sore aku arek menang tekan ngendi. Ayo video. Iki atas semen to iki ya. Kok tabrakan pindho. Kenging menapa Penemban? Andawiya enek bledek nyamber. Orang ngerti sangkan paraning dumadi ana wong jenggereng. Tak takone jare jenenge Gatotkaca. Bareng gelem kumandang, waduh. Wis sikil karo tangan wis nempiling sirah. Ah, kupluk anyar-anyar. Wong disampluk ing aku. Penemban kawon ora kalah. Wong tuwa kok ditarik kalah. Mbah mwedok nganti kapok ya ora kalah. Menawi mboten kawon kenging menapa mundur, angkura mundur. Cari selah. Delon saka kadan keplono. Tambah nih, tambah nih.
Loh tibane kok mak seliring. Wah, mau ana setro bagus-bagus iki tokane wong bule. Sajake iki tunggale Ratu Ndarawati mau. Piye? Piye? Kowe mang ngomong bule. Lah iya ngono kok bule. Tak akoni bule. Mala lekno mripatmu bukan gobokmu. Aja seru-seruan wong turu kok. Prabu Baladewa Karsana ya iki. Ora melu. Kowe sing arep gawe kisruh Ndarawati. Gawe kisruh ana Ndarawati. Engko ora gawe kisruh. Ning aku bakal gawe tentreming penduk. Tentrem sing piye? Janji ora gelem ingkat aja takon dublak tukak bongko kowe. Hei, Amok Roto Jaya Roto Mabu Bolo Dewa Karsana Halo Ito Sasetian Bodo Bodo weh mangene bledek iki ketemu wong galak weh aja takon dosa endi sing pengen maju tak gelap petak dening aku ya eh. Nono petak malayan wah ayo sing isih wah ayo tak getak ya. Ayo. Menika sampun kendhang sedaya. Raden Patih Setyaki Gatotkaca Anoman Baladewa wis padha kendhang. Tak jaluk dene kayo nang negara Ngamarta bedah negara Ngamarta. Monggo Penembahan. Thank you.
kuning lekas. Linu kita, linu ting hitung. Katung kadereng hamomong. Gending pinatun lawan biro ma. Ngeluri maut sanggyaning para Sata Kurawa sami kalindih kaliyan kridane Raden Anoman Setyaki dalah Gatotkaca. Tupi sampun kendhang para Kurawa Penemban Gunamerti manjing jroning palagan. Para putra Pandha ingkang tinindhan Penemban Anoman kedawan petak walayang sami kontal dumugi separan panah kayane wis ngancik madya rati titi tundha gagak ngarang titiyoni kapatmo bangsa wayahe wus matya ratri wong sumrek kandhaning puspi wong abyor lintang ing gegana paran tumengeng ing angkasa maksud direng pangesti ilir ilir thank you.
puruhing madya raras naras gatene ngondo kudup kemedhap kadya kenyok kang tintari krama karana datan karenan ronron panjerah siti didem permanem nang taman candra kirana harum hangalelok narbawing surya ratri sinaweng kitaning para brahmana lagi kapadaning sih tengang dalu dereng tinar buka jumedulipun lurah petruk sinambi nyekar rujak jeruk dol tinuku
merdeka reng, merdeka gong, merdeka, merdeka. Tanpa ana kamardikane awake dhewe ora iso ngrasake penak kaya bengi iki. Oh iya, iya Tru. Tanpa nek ora merdeka kuwi ora iso kelamben. Oh iya. Kang Gareng lan Bagong apa le? Apa Tru? Awake dhewe wis kawareng sowan laladan Kota Bumi Sanggar Putra Satrio Pambuka Jagat. Oh iya. Oh iya Tru. Apa ta wujute panjenenganipun Bapak Warsito? Yaiku iki cara jawane saben wetonane Satrio Pambuka Jagat iki diprengeti. Mula bengi iki wah jenengan. Awake dhewe rumangsa nampa kanugrahan kan pindhan. Oh iya, iya. Mula tak jaluk Kang Garen lan Bagong aja waton muni ning muni nganggo waton. Oh iya, iya Tru. Aku saiki wis ora kaya biyen kok Tru. Iya. Kuwi larenono untuk misuh-misuh. Alah misuh-misuh iki saiki ora. Aku saiki anu kok. Ngerti masjid to. Alah, gur ngerti ya, oke tunggale. Ngerti masjid yo gur nglewati tok. Oh, apa-apa. Ya. Di para warga gum pambuka jagat wis padha pareng kumpul ana kene penontone sing akeh. Iya. Sesuk iki kerja natane ya sing mriksane ya akeh ora berbeda kaya malam Senin wingi sing mriksane ya jane ya akeh. Ya. Kanggo nyidhem swasana mau giyak kabeh. Iki njaluk sing alus. Oh iya, kanggo nyugoto sedulurku lanang yaiku Kang Mas Purwono karo Mas Riyono. Biasane sing remeni sing alus-alus. Ugi gending menika kula aturaken panjenenganipun Bapak Amarno menika taksih pareng enggah. Oh, sampun kondur. Oh, benjing menika badhe tindak Solo. Nggih. Boten menapa-napa. Lan menika kula aturaken sedaya warga gum pambuka jagat kados ta panjenenganipun Bapak Warsito, Bapak Surayireng lan para sesepuh-sesepuh sedaya. Ya. Iya, Tru. Kowe iki kur dumel wae karo ngopo, Tru? Kowe njaluk apa? Ya. Coba kula nyuwun Bu Sukilah nyepeng mik Bu. Mas Derek dawuh. Mpun. Sampun, niku kenceng banget. Wah. Nah, niku mik nggih, Mbak. Nggih. Nah, yo gedhi semono kuwi. Ndalek. Andi wae kok. Iki nempel lambe rak nyetrum. Padha iya. Aku saiki seneng. Jebule Andi bener. Wah, wayangane kono ki mikir nyetrum padha. Mula rada adohne. Iya. Nggih. Bu Sukilah, kula nyuwun gunganipun. Nggih, Mas. Kula nyuwun jineman Gatik Glinding. Oh, nggih. Menika kremanipun Bapak Warsito kali. Oh, nggih. Ki Surayireng. Wo. Kowe kok ngerti lek wah panjenenge Pak Warsito biyen jebule iki rombongan. Oh iya. Iya. Latihan gamelan iki jebule rombongan. Iya. Datan kantun kadang kula sepuh Kang Mas Tris. Daya. Lan para kadang-kadang WMC IPWS. Sedaya kemawon mboten wonten kang kula piji-piji. Monggo Gatik Glinding dados. Kinupita kang kula artanira
Halo. Ilah sampun kersa ngaturaken katik gendhing. Iya. Gandeng iki ana sedulur kula nang mbok iyuwa aku njaluk
Pasumbang bawa napa tembang manut Kang Mas Riyono wonten. Monggo Mas Sri sing bawa napa omahe gur lor kono lho ora tau rene. Sok nate rene Mas. Monggo gur lor kuwi dereng mireng ya Mas. Lah iya. Aja sing dalu Mas Petro. Sing dalu. Oh nggih mboten. Nggih. Sesarengan. Sabare saka Klaten ya saka Sukoharjo iki suwe neh. Iya. Napa nggih? Nyuwun gunganipun monggo paring pasumbang menapa Mas? Kangge regeng ing swasana. Napa Mas ingkang dipun kersakaken? Nyuwun. Dikur tali kota. Pun boten jaman niku. Kuwi wis kecep. Iya. Wau Caping Gunung sampun medal. Ampun. Seruning sampun medal. Menawi kula kepareng nyuwun, kepareng mboten Mas. Kula nyuwun kelinci ucul ngepeloke barang. Pripun? Nah, kelinci ucul malah icul sekalian. Loke barang linci ucul digiyake dodo sing demung jan karo mencit wis ya monggo linci ucul dados aduh linciku suarane ya sih apik sih kaya biyen iya niku sih apik aku wis mlorot ta Mas iya mangka iku dadi katresnanku ngalor ngidul tepung gelang mung kecile ngrungokne ngene karo tunggu manuk udut tengwe wih jamat saibu bunga rasaku awas dur yen bali bakal pondo rada kesriul. Nah, suwer. Ora kumpul gamelan iki sajake. Kula anu kalih Pak guru kula niku, Pak Dilan. Kuwi ya muridé Rama Dilan biyen niki. Saestu mriku. Iya. Ngantos dumugi dalemipun Pak Rahadi Ramlan mriku ingkang. Monggo sampinge Mas Kelik ae, Mbak sinten, Pak? Asmane mbun, Mbak. Mbak Tini Lestari. Oh, Mbak Lestari. Ya, monggo. Nyuwun gunganipun kelinci ucul. Jangan punten iki sikil kula ilang. Ilang. Nggih. Buka celok, Je. Nggih, pun dibawani. Ngapunten. Nggih. Ngapunten. Thank you.
tau. Nganggo leren Pak Lestari. Ya. Kopine wis metu, Mas. Cih, anget-anget. Nggih. Oke. Cucul matur nuwun Mbak Lestari. Oh Mbak Lestari. Nggih. Mbak Cangik. Pripun? Niki Mas Petruk. Nggih. Niki Mas Andi sapa sing ngersakke ngidam sari sapa? Oh nggih. Oh nggih. Wonten sing nyawer ngidam sari. Oh wonten sing. Oh, nah wong duwite mlebu lali. Iki Mas Haryanto, tase wonten penipun? Nggih. Oh nggih. Mas Haryanto ngersakaken nyidam sari. Tintenge Mas nyidam sari Mas monggo. Monggo. Lah nggih. Lah iya heeh ora apa-apa aku ki ora ngesusu. Aku gur ngekopi. Iya. Iya. Lah iya wing mingkat mingket. Duh wong ayo. Wis rong Dohong ayu pepujaning ngati suara kok gandang nih jane jamune apa kaya nge wong nandang asmara ya
aku dewe. Ketekan pinter minggu jejer mring wong hayu upama no nimas nah kuda sip cakepan apik tangane kurang angor turak nek kurang tanpa prahu sasatura den pepetri ngidam sarias moro menika ingkang nyekaraken Mbak Titik wis Mbak Wiwi sing dereng sinten iki Mbak Ratri Mbak Ratri oh Mbak Ratri wah aku iki durung hafal monggo nyuwun gunganipun Bu Ratri. Ya. Apa ma sliramu sekar pelati aku kumpah ngidam seri Oh
matur nuwun nyidam saripun diaturke. Iya. Mereka nembe jam sedasa seprapat. Mas Petro, nuwun. Menika wonten pamundhut. Nggih. Saking menika saking kanca-kanca wingking. Oh, ngersakaken menapa? Nggih, bubuk asmara dipun garap jaranan. Jaranan. Nah, cocok. Aku jane kangen jaranan. Mas Tris iki kon ngendak kok gak mau. Anu, kedah Mas Tris iki kan. Pun kangen kendangane Mas Tris. Gres. Ayo, dung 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 dung. Gayeng. Monggo dipun ladosi. Ingkang nembang katon derek, sinten ingkang derek bagian nopo Mbak Wiwi, Mbak Titik. Mriki mriki Mas sajake slendro nggih. Nggih. Mas Tris Budi Mas Tris. Yo jaranan dados. Kanca-kanca ingkang badhe beksan jaranan monggo. Aduh sirik-sirik.
joget jaranan yo. He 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 he. Ayo Mas, sabar ini. He he he. Iya iya yo yo. Iya iya. Kendange Rio kan jaranan Mas saya Mas ben dadi jarane Mas. Monggo Mbak Titi. Cap cap tetan sa. Hek ya. Saya mara ati. Yo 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 yo. Nek urung metu sing seragenan aku urung marem. Nah. Nggih. Kijing miring. Monggo. Ayo. Mas Kelik monggo. Ijing miring. Iya. Miring. Bar jaranan. Miring etan. Tayo. Cih. Cocok sami beksan nggih. Jaranenmu medal ya, Mas. Niki nggih, jarane ajeng do dadi. Monggo. Kijing miring. Kijing miring. Oh. Ya. Mas Alon. Tris. Mas Tris monggo Mas Tris. Oh lagi. Oh. Mas Narso monggo. Oh. Berarti ibu ngersake tiwul gunung kidul sik berarti. Pripun Bu? Mriko lha saged mboten ibu sing ngersake. Ingkang badhe nyekar napa wau? Monggo Mas. Ah nggih. Tiwul gunung kidul Mas. Langsung garap bunyi emas saya kau gun kendang rapopo mas tak tak tungtak mas ya mas.